Enjing pidal kumoro saking Paseban Jawi. Kung ingkang poloko swapra pusana nero lero suryo wadaliro saka ing jala nidi arasa madangi jagat tuk mungup-mungup aneng sapuca ing mungkir para bapak bangsu mirat kena sorating suryo hanjok mikot win gunung gunung kita main koma tak berhenti serara meku merebut dalam hati apa hati-hati gelap memori tonyong gelap koma tak hari pakra kritot Jangan
Rapi Studio 1. Inilah Gebi Asri Jalan Campur Sari, Chandra Puspita Sari. Jirondro pindo maiso hak lelewuk
para wadya para raksa ingkang mijil saking Pandhawa sigra seblak sampur tanjak warga panyakadya kemudha rangsang kadya lampahi. Oh,